Bu, nderek pirsa, Bu. Daleme Cak Paidi pundi? Nggih, niki Cak Paidi harapan niku. niki ngetan. Nggih. Jual duk mboten. Duk mentok mriku. Nggih mboten tebih kok. Tek paping iki lho. Papingan ngetek. Oh, daleme majeng pundi? Ngidul enten pelange Bang. Lumayan nek pelange. Pelange napa niku? Ning ngarep lawang Cak Paidi. Oh, wonten to. Acara ngoten niku sangu niku omah pinten, Bu? Nggih, mboten kathah. Mboten kathah. Mboten namung Paling nggih pinten? iya niku nggih mboten kula mamere atong mboten kawuh nggih. Nggih lho, kula nggih ngerti piyambak biasane diamplopi ya. Ngoten niku abangan pinten enten jerone? Mboten. Heh. Yo sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimudahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Desa Karanggebang, Kecamatan Jetis, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan ajak sedulur semua untuk belusukan melihat bagaimana suasana di desa ini. Sembari Pak D ingin berkunjung di tempat orang viral atau trending di Ponorogo, juga viral di jagat sosial media. Beliau adalah Cak Paidi. Oke, bagaimana kehidupan juga kondisi keluarga Bapak Paidi lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Nah, kita juga belum pernah tahu juga nih ke dalamnya, ke rumah Cak Paidi, dan kita coba tanya-tanya ke warga, barangkali ada yang tahu. Begini kondisi kampung Karanggebang. Bu, nderek pirsa, Bu. Daleme Cak Paidi pundi? Nggih, niki Cak Paidi harapan niku lho. niki ngetan. Nggih. Jual duk mboten. Duk mentok mriku. Nggih mboten tebih kok. Niki Tek papingan. paping iki lho. Papingan ngetek paping. Oh, daleme majeng pundi? Ngidul enten pelange Bang. Lumayan nek pelange. Pelange napa niku? Ning ngarep lawang Cak Paidi. Oh, wonten to. Daleme pundi? Kula candi niki pados video YouTube niki lho, Bu. Entek niki lho, entek paping niki. Metu kene ya kena, urung rene. Oh, lek mriki nggih saged. Oh, alah nggih. Nggih suwun. Paping sampean nerak buah niki to. Wis kulone pas. Oh, berarti majeng mriku. Ajeng ngidul. Majeng idul. Ngoten Temen nggih. nen buah dundelan iki wis mandek ning kono wonge nang ngempel. Jenengan nggih anu, panggilane ten mriki nggih Cak Paidi ngoten to? Nggih, Pak Paidi to. Pak Paidi. Nggih, jeneng asli Paidi. Oh, lek kondange kan Cak Paidi ngoten to. Asli Paidi. Nggih, nggih. Nggih suwun. Nggih. Monggo. Monggo, Bu. Oh, ternyata Cak Paidi di mata warga sekitar itu memang sudah terkenal ya. Jadi kita tanya Cak Paidi, beliau langsung nyambung. Ini jalan kampung yang cukup
Keren juga ya. Sini katanya seperti itu. Katanya ada tulisan ya, Cak Paidi. Tapi yang mana? Jembulan. Benarkah yang ini? Tapi tidak ada tulisannya ya guys ya. Bentar, kita coba jalan dulu. Bukuh Purwoasri Karanggebang. Terus sepertinya kita kebablasan. Katanya bapaknya tadi penjualan ada jembatan ya. Ini jembatannya. Ini enggak ada. Sayang sepi banget ya. Enggak ada orang untuk kita tanya. Apakah ini guys ya? Assalamualaikum. Badhe nderek pirsa, Mbak. Daleme Cak Paidi pun ya. Sing niki. Kok sepi-sepi mawon, apa mboten dalem? Oh, lah medal. Tegalan iki. Ndang mantuk napa mboten iki kira? Dak malih. Dak malih. Nanti dalem. Oh, candi niki lho, ngeplok YouTube. Dan niki sanes nggih sak anu to? Kulo yogane. Oh, yogane. Mantu. Yoga mantu. Lah bapake manggen ten mriki. Kegiatane nggih anu nukang nih, Mbak nggih. Anu, tukang batu. Tukang batu. Oh, kula kira nek tukang kayu. Nggih, Mbak. Pun mriki mawon. Kira-kira dangu mboten nggih? Lek tegilane pundi lho, Mbak? Kuwi tan mriko. Oh. Niku pasaran nggih buat sampah teng mriko lho. Oh, ngoten to. Nggih. Niku minggu bae biasane nggih nyambut tengan. Dan ini. Bangunan. Oh, ngoten nggih. Kerja teng bangunan ya. Kula ki pengen nggih silaturahmi lah, wong dereng tepang. Kok bapak iki kok pira biasane teng anu niku lho. Kandhane yogane mboten. Lah hobi ya kesane to, Mbak. Kegiatane nggih niku nggih nukang batu, Mbak nggih. Teng bangunan. Kalih teng Saben mboten? Kalih? Nggih teng Saben barang. Mboten. Mboten nyaben nggih. Dan niki sing penggemar burung niki sinten? Burung. Kagunge jenengan. Mboten kula sing open-open. Panjenengan malan, Mbak. Bapak iki niku nggih. Temen. Tapi Pak kan ngambil terus. Oh, berarti sing ngopeni niki panjenengan. Nggih. Keren banget ya. Mbak Tuti juga penggemar burung ya seperti ini untuk peliharanya cukup banyak banget. Jasa loloh nggih. Oh. Jasa loloh pripun? Si anak-anak ten. Nggih, nyilan. Ngurai napa labet ngoten niku. Yang repot mboten saged loloh piyambak ngoten niku. Di terne mriki ngoten. Oh, keren. Niki nggih Bapak ya. Wah, alhamdulillah untuk Cak Paidi akhirnya muncul juga. Bawa kereta dorong. Wah. Hati-hati, Kung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya guys kita ketemu juga dengan Cak Paidi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng nggih Pak nggih? Pangestu saderipun. Alhamdulillah sa pangestune wilujeng. Nggih. Saking pundi niku wau? Alah, Pak sampah niku lho mriko ngomah mboten enten gene. Enten Pundi? lemah nggen kula enten etan. Tegalan mengke dibakar ngoten. Nggih, enten mriko. Kayak niku wau cangkingan. Nggih. Cangkingan ser-ser-gring. Keren alhamdulillah kita ketemu juga nih sama Cak Paidi. Monggo-monggo. Nggih. Griyane. Daleme sing niki mriki nggene putrane nggih. Alhamdulillah kita sowan nang daleme Pak
Pak Idi yang viral di jagat sosial media ini guys untuk dalamnya. Alhamdulillah. Lah panjenengan ki wonten dalem malih sinten Pak? Kali putu kula. Kali putune tok. Nggih. Ibuke pun Meninggal Mas. nggih nyuwun sewu berarti duda nggih Pak nggih. Nggih. Masuk pol niki bahasane Pak Cak Paidi guys yang sering nonton nggih. Ini beliau alhamdulillah kita bisa sowan. Nggih lek enten tontonan enten gajah-gajahan teng mriku mboten nate dolan mriku to. Nggih. Arang Kading. Nggih warang Kading candi. Lek daerah mriki nggih kidulan mriki nggih. Kidulan iki selaung nilai itu badekan. Sedaya penyanyi kenal panjenengan lho Pak. Nggih. Resepe napa? Apa duwe gembolan apa ngono mbok iki bae. Lah tak delok ki kabeh wong padha nempel kalih Cak Paidi kok. Mboten nggih namung lek siang ngeten iki kula kerja lek dalu enten kesempatan hiburan. Oh, nggih hiburan nggih ben. Kerja biasa Mas. Ben jo ndang tuwek ya Cak ya. Biasa kuwi bangunan. Nggih. Kata-katane lho. Pripun Cak? Masuk pol. Alhamdulillah beliau juga akrab banget nggih kita. Panjenengan matur nuwun jenengan madosi nggih. Nggih, kula jane pun duangu lho Cak badhe mriki niki. Tapi tasik bingung sing endi omahe. Kerep sliweran teng HP ini lho pengen kenal ngoten. Nggih. Alhamdulillah niku wae saged sowan mriki. Griyane kados. Lah niki sae kados ngeten. Pas minggu niku nggih. Nggih prei. Nggih kerjaan niku nek griya ki enten mawon. Nggih lah jenenge ditinggal terus. Alhamdulillah guys seperti ini. Cak Paidi. Panjenengan nggih anu penggemar burung barang nggih, Cak? Nggih. Namung tunggal niku lek griyane nggih juga kula enten kalah. Ya mbake omahe jasa loloh barang niku Mbak Tutik. Nggih. Nggih yang loloh ning ngeten sing burung alit-alit niku dereng medal lari niku nggih dilolohne teng niku. Nggih. Mangan ki ambak. Kula nggih yang rantos sedok dangu tapi ya pengen sowan, pengen ngerti ya tak enteni ae. Nggih. Apa gak terus ngeten linggung kayu niku. Lah ngeten iki Pak, panjenengan kok ngerti jadwale ning endi-endi ngoten pripun? Dikabari kanca? Kanca keng tiyang syuting-syuting niku lho. Oh, malahan. Nggih lek penyanyi mboten tahu ngabari. Mboten ngabari, tukang syuting malah sampean dijak ngoten. Nggih. Semono tanggal sak menten malam pinten ngoten dikabari. Namun kula mboten ngertos HP liyane ngebel kalih nompo. Oh, nggih belajaran. Wong ya sik dereng sepuh prayo panggah iso. Mengke damel sambungan kacamata ngoten niki ngene. Anu saged ketawis. Ketawis. Napa niku WA niku SMS ngoten niku men saged. Nulise mboten tek telaten ngoten lho, pesan suara mawon. Saged to. Lah sing gadah nomor kula niku kula sanjangi. Aku ki ra iso WA, ra iso SMS. Kowe lek butuh ngebelo, aku lek butuh ya tak ngebel. Kamu ngoten tok. Nggih. Ini guys, mboten panjenengan ki lek pas enten acara ngoten niku sangune kok omah pinten, Lho? Nggih, mboten kathah. Mboten kathah. Mboten namung paling nggih pinten. Iya niku nggih mboten kula mamerne arta mboten tahu nggih. Nggih lho, kula nggih ngerti piyambak biasane diamplopi ya. Ngoten niku abangan pinten enten jerone. Mboten. Yo sewu. Kalih kula wis kenal ngono dadi saiki ini guys, lucune lek Cak Paidi biasanya nyawer enggak ditaruh di dalam amplop. Lah lek jerone niku abang-abangan mesti kuwantel. Namung kenal sae dadi wis langganan. Nggih. Jenenge pripun Pak ya? Dadi sing ngertos niku Tondo keakraban, kanca ngoten niku nggih. Mboten tahu bahwa waras sinten mboten tahu. Tapi kula ndelok nggih pirang-pirang amplop kok. Betone praya enten sedasa. Nggih mboten. Niku tiyang pinten ngoten mawon. Oh. Iki lek mboten anu napa niku mboten juget kali niku lek mboten nyawer pilih mboten juget. Oh, nggih sungkan nggih. Sungkan. Lah, kula mboten tahu krungu lek nyanyi sini kok masuk pol ngono pripun?
Lah kula mboten tahu, mboten iso. Isone senggak. Oh, nggih. Tapi menjadi ciri khas lho menika, Cak. Saestu. Nggih. Enten plafon sebelah-sebelah niku kondange ngene niku. Cak Paidi masuk pol. Kenal niku tiang-tiang niku sumerep kula niku lan kula mboten sumerep kula tahan kerti mawon. Kula niku mboten nate sumerep kali jenengan. Lah kok pundi nami sampean pinten nyuwun pangapunten. Ngerti-ngerti nyopo ngoten mugi mawon teng YouTube niki kayak yo melu-melu FYP pira ngoten Mbak. Mengke tak sowan mriki malih lek ruwame. Walah Mbak kok repot-repot to Mbak. Alhamdulillah nih. Kepene orang kampung ya lho. Dolane mesti isuguhi kopi ya. Pun dene toyo. Iki monggo. Gembolane sangu nggih sing kuwathah ngoten nggih. Awet seger, awet nom. Kula niku etengane juga kula kan sekawan. Nggih. Putu kula pun 7 meh 8. Kaya ngono lho. Meh 8. Lah sing yoga bajing niku duwe anak wedok rabi asal ngringin anom. Niku pun gadah yoga. Niku etengane kula niku pun buyut. Umur buyut malan. Buyut setunggal. Ada ngoten niku. Ini guys, ternyata Cak Paidi sing gondange wis buyut ya. Pun bar pitune. Ya berarti ya dipanggil Mbah barang ya patut no ya. Patut. Oh lah. Bahyut barang patut. Mbah Yut. Cak Paidi Mbah Yut. Tenang kula niki kula akoni mawon masalah Nggih. Joko, masalah putu, masalah kula niki pun buyut paribasane dereng patut ora buyut. Nggih wong bares ngenten iki biasane nggih pasti marai kondang ki wong sing ada apa adanya. Sederhana ngoten niku nggih. Oh ngantos dugi pijeran barang nggih Pak Anu. Pijeran siman. Ceritane pripun? Kula niku mantap ing sepeda motor jane tiyang kalih niku nggih mantap. Nggih. Nenten niku awor kalih kula kaya niku nggih tanglet kula. Lah iki Cak Paidi Raja Sawer Karangjopan. Nggih, lah sampean ngertos teng kula. Wonten kek griya sampean pundi nami sampean sinten pun. Lah iki ampun merep ngen HP nggih pun nenten mawon. Lah nggih sampean pundi griyane nami sampean sinten. Kula Samsat Siman. Oh. Kula nggih kaget to. Samsat Siman. Yen pangapunten foto kalih kula ngilang nggih foto niku wong loro niku. Kareng ngoten mlampah antawis sedasa jangkah niku. Ya niku enten kancane kalih. Gek foto malih. Papat niku. Wis jan kaya artis ae. Kula beto tiyang setunggal. Beto tiyang tunggal ngoten gek kumang ya melok moto ya ponakan kula niku. Moto. Ganti apene nganu aku kirim ono, ya tak kirimne Pak Le, kirimne HP kula nggih enten. Oh biasanya ponakan jenengan nggih sing ngajak-ngajak ngoten niku. Oh, niku enten pusaka niku koleksi napa tinggalane Mbah Herum Cak? Gayane yoga kula. Oh, gayane. Biasa lho, Mas. Yogane empu. Mboten. Kula kinten nek sing marai kondang, marai kelet cewek-cewek nggih niki barang. Mboten nate dibetol lek pas teng gajah-gajahan. Nah, niki nggih ana apa kayu. Oh, bahane nggih kajeng nggih. Nggih. Kayu. Oh, nggih souvenir, nggih pajangan hiasan rumah lah nggih nggih. Yoga kula Luar biasa. bojone niku wae. Ini guys, barangkali ada yang pengen juga souvenir dari Ponorogo, tepatnya dari Karanggebang ya Pak ya. Nggih, Karanggebang Jetis. Bisa hubungi Cak Paidi ya. Luar biasa. Keren. Kados ngeten iki Oh, kipo. Niku bahane kajeng napa? nggih sampean ngarani sampean saged ngarani. Mboten kula ki mboten penggemar ya radong sanes jati yang jelas. Niki Sono saking bathok klopo. saged didamel ngoten niku. Nggih. Luar biasa guys. Iya, yoga kula. Ini dari batok ya, batok kelapa, tempurung kalau yang tok. Nggih, nggih dirisi ngoten. Pasti bisa dibuat ya. Yoga kula ini panggenan. Kita dengarkan sebentar ya. Nada deringe Cak Paidi. Monggo jenengan angkat, engko tutup. Pasar Ngunut. Waalaikumsalam. Apa?
Oh, fannya yang telepon. Ya, cukup lama juga kita silaturahmi ya di dalam Mbah Cak Paidi. Jadi waktunya pamit. Cak nyun sewu menika sampun sawetawis. Nek mugi-mugi mawon panjenengan awet sehat, amin. Awet nom. Amin. Gek sak pungkure kula mugi-mugi nggih keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Menika sampun siang kula tak nyuwun pamit matur sembah nuwun. Nggih amin kula nggih semonten ugi enten lepatipun kula nggih kula nyuwun pangapunten kaliyan jenengan. Ya sami-sami. Penting nggih donga dinenga awet sehat. Kula nggih kados ngeten iki. Nggih. Nika kleresan sanget wis saged sewanteng mriki panggih. Pun dangu jane kula pengin. Mas aku pamit Mas ya. Loh, kadung ketok ae. Lur, akhirnya kita sampai juga di daleme Pak Cak Paidi ya. Nah, barangkali yang pengen silaturahmi iki untuk rumahnya ada tulisannya. Sayang enggak dikasih cak nggih. Mengke teng yogane kesane ditambahi ngajingi cak ngoten lho. Nggih. Lah niku lek Paidi tok mengke ya sik akeh lek jeneng Paidi. Panjenengan bedane kan cak. Nggih suwun lho Cak nggih. Panjenengan sehat-sehat. Kula tak nyuwun pamit. Nggih, monggo. Oke guys, alhamdulillah kita sudah silaturahmi di tempatnya Cak Paidi ya. Dan alhamdulillah untuk orangnya juga supel banget. Beliau sangat fair, welcome kita datang ke sini. Jadi monggo kalau mau misalnya mau silaturahmi silahkan. Beliau sangat welcome banget. Nah ini untuk jalannya. Dan sepertinya untuk di rumah Pak D juga sudah turun hujan. Oke, kita lanjutkan. Nah ini untuk jalan tembus lainnya ya lur ya. Untuk ke rumahnya Cak Paidi di Dukuh Purwo Asri atau Purwosari ya tadi. Desa Karanggebang. Nah ini balai desa Karanggebang. Jadi untuk lebih enaknya lagi ya lur, itu di sebelah timur balai desa Karanggebang. Oke, sepertinya untuk jalan-jalan kita silaturahmi kita di rumah Cak Paidi harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.